Tuh, ngabot iya di. Rusak. Kang Asep berapa? 30 F. Limo. Pelan iki. Itu Bedane apa pelang karo truwak? Bedane abang suke. Ruan putih. Oh. Sekarang ini dari Hmm. ini sebenarnya panen suri. Apa itu? Itu sekali kali yang jalan. Semuanya pijat mana di sana? Ya tekan. Tilek ini. Mulo ya. Sebelas piro ya? 11. 11. Itu bro wi. Dulu. Oh. Walah seorang ya. Aduh. Apa mana gitu? Rolas. Aku 12. tak ini. Cik urip rak gemake. 14. Ya. Itu 14 ya. Bisa tak ya. Bisa. Lagi apa Kang? Kok ini iki? Anu kurcat. Oh. Mak kowe kayaknya cekel sik. Adi ngomong ngajib soal iki. Mas, 15 cuma. Cerane memang. Paling jagain bapakmu anu dihitung sik aneh. Nyacak. Hitung sik bro. Iki lho anu niki. Cirolu. 4. Pelane. Cekel F. Mabur. Mabur F. Ngurujal kuwi. Iki nih bro iki. J. 6. J. Ro. Lu 4. Mo. Limon. Iki piro Kang? 6 7 8 gitu. 8 berarti cekel sik samane keloro wi. Berarti nek 8 pawat nek 8 bagi sampean piro nyekel piro wi? Nyekel papat to? 5. Nah, 5. Sampean nyekel piro wi? Loro. Karo kuwi cekel. Nah. 5. Aku nyekel papat. Ya. Wis, iki kene. Kene Kang Asep artimu iki. Apa? Gemeke. Kemarin bengi Urip ora Urip. kok meriang. Kayaknya Paling mau klenger njero Kang. mati. Iki gayane wae wis to? Yes. Wis to? wes kok. Wis. Mana melek. Wedok.
Andi lo lek. Iki apa gede to? Apa Apa? to? Iki bagi Waduh, wis nih. Foto wae. mana mulu ya? Kayak Andi, sama burung-burung gua. Pecah neh. Oh, lang madep salah pakai. Cerai jawab. Piro bro berarti? Cari kayak nang Ya. Oh mabur lek.